Setiap kalau ngaji tasawuf. Ngaji tasawuf ini ngeten iki. Saya tidak berpidato tentang politik. Saya tidak berpidato tentang negara dan lain-lain. Lek nyangkut masalah pemerintah, negara dan lain-lain ini, termasuk Covid. Nah, kita nih tiang alit. Tugas kita namung ndongaaken kemawon. Mugi-mugi negari Indonesia ingkang kita lenggahi niki tambah dangu diparingi sae baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala kulli halin wa ala kulli nikmah. Summa sholatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina bahri syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati sang tuan rumah Al-Mukarram Mbah Yai Cumangin sekeluarga putra-putra sedaya, khususon Al-Mukarram Bapak Yunus beserta kawan-kawan masyarakat desa mriki, para kiai, boten ketinggalan sedaya pengamatipun hafilin. Nyuwun sewu kawula menawi sampun kepepet terdesak wonten pertanyaan. Nyuwun sewu Kiai, panjenengan kok telat, panjenengan kok terlambat. Nggih, namine tiyang kepepet kalau pasti ngaturaken hadisipun piantun Jawi. Langgih langkung sae telat katimbang tidak sama sekali. Niku hadis wong Jawa pun kepepet. Intinipun nyuwun agungi pangapunten kawula telat anggenipun sowan. Boten langkung mugi-mugi lelenggahan kita sedaya ing dalu menika sak perlu acara Dikul Hafilin niki beto manfaat ingkang ageng, beto barokah ingkang ageng. Sedaya mugi-mugi dipun paringi selalu sehat, paringi panjang umur ingkang sae. Lan nyuwun sewu kawula ngaler ngidul ngetan ngilen keliling Indonesia. Kawula niku cerita dereng cekap apa diguyu tis pundi dah. Alhamdulillah. Kawula menika keliling Indonesia. Tujuan paling utama adalah jalan terbaik ngadepi zaman akhir, zaman ingkang kita lampahi niki adalah mendekatkan diri pada orang yang dekat dengan Allah. Iku tujuan utama kawula ngadepi zaman akhir. Kathah lakon dari Allah warna-warni, segala bentuk, mulai saking bencana dan lain-lain. Lajeng banyaknya godaan di dunia ini, sulitnya praktekaken ibadah ingkang estu istiqomah, sekaligus sulitnya menata keimanan ingkang sae di akhir zaman niki. Dereng malih
Kita gadah kesibukan menata keluarga, menata rumah tangga, anak-anak kita. Belum lagi kita juga semakin tua. Pramila Al-Mukarram Bapak Ustadz Yunus niki kempal kawula dalam rangka nderekaken Gusmi sang pemilik di Bilhovili niki. Tujuanipun adalah pados dalan mugi-mugi kita dipun paring selamat dunia akhirat. Semisal wonten pertanyaan, kenapa harus derek Gusmi Gus? Kan banyak tokoh-tokoh yang lain yang mungkin bisa kita ikuti. Jawaban kawula, panjenengan badhe derek sinten? Kawula termasuk kalau wau dalu acara ngeten iki wonten daerah kota Surabaya, kula matur, kita ini manusia biasa yang ditakdir hidup di akhir zaman, yang punya keterbatasan dalam segala hal. Semisal sholat 5 waktu, kita pastilah tidak bisa sekhusuk Sayyidina Ali. Belum lagi kesalahan yang kita lakukan di dunia ini. Lalu jelas tegas manusia yang terjamin oleh Allah akan masuk surga itu hanya tingkatan para nabi dan para wali saja. Niki jelas tegas. Lah nyun sewu, kata sanget manungsa ingkang terjebak dengan kesenangan dunia ini, banyaknya angan-angan, seolah-olah ngenteng nih urusan benjang, ngenteng nih urusan akhirat. Juga tidak sedikit di antara kita-kita ini yang punya prinsip ngerasa nih urip ning donya angele koyok ngene, kok repot-repot mikir nih akhirat. Padahal nyuwun sewu nggih, penderitaan, kepedihan ingkang kita lampahi teng donya niki itu tidak ada apa-apanya dibanding benjang wonten alam kubur dan di akhirat nanti. Lah Gusmi waliwah sing estu waliwah damel di Bilhovili niki sarana kagem nderekaken Gusmi niki, pertama mugi-mugi barokai kagem kita sak keluarga, sak anak putune, mugi-mugi dipun paringi sae donya akhiratipun dengan tidak meninggalkan istiqomah sujud 5 waktu, syukur-syukur berjamaah wonten masjid utawi wonten musala, nyambut damel ingkang sae, nata keluarga ingkang sae. Sebab waliwah setingkat Gusmi oleh Allah diparingi fasilitas saged nulungi manungsa benjang teng akhirat. Mugi-mugi termasuk kita sedaya niki. Kalau acara wonten ing Desa Tamanan Kota Kediri, acara ingkang sami, kalau matur semisal kalau ada orang bertanya, kenapa Gus Panjenengan setiap acara Jantiku Mantabah hampir tidak pernah membicarakan tentang negara, tidak pernah membicarakan tentang pemerintahan, tidak pernah membicarakan tentang politik, tidak pernah membicarakan tentang organisasi, tidak pernah membicarakan COVID dan lain-lain? Jawaban kaulah, saya ini
tidak punya fasilitas untuk membicarakan itu. Saya orang kecil ingkang kula tenggani nggih piantun-piantun alit yang masing-masing sudah kewalahan, sudah disibukkan oleh urusan keluarga, repot noto akhlake dewi-dewi. Nah, pramila kawula tugas utamanipun namung ngajak dateng sedaya kemawon termasuk panjenengan niki, monggo sareng-sareng nyelakaken dhateng Allah lewat para kekasih niki dengan Tigul Hofili niki. Estu alasan kawula napa? Toh pada akhirnya semua makhluknya Allah tetap akan kembali pada Allah, apapun alasan itu. Bahkan dengan tegas kawula matur, Allah itu paring kesempatan kita ini boten dangu. Bisa dekan di akhir zaman ini boten enten manungsa sing ngantos umure 8 dosa 9 dosa niku boten enten. Umpama enten paling nggih namung setunggal kali. Kesempatan kita namung sekedhik sanget. Monggo sareng-sareng manfaataken waktu kita dengan baik, nyelakaken dhateng Allah lewat Gusmi Tigul Hofilin ingkang wonten mriki dipun asuh Al Mukarram Bapak Yunus niki. Estu istiqomah mantep madhep nderekaken Gusmi, insyaallah sedaya dipun paringi wilujeng donya akhirat. Oh nyun sewu. Dan kalau selalu matur, berbahagialah panjenengan-panjenengan yang berminat tertarik nyedekne dereke kekasih pangeran. Berbahagialah panjenengan itu, karena hasil survei kawula keliling dari putih-putih niki, sebagian besar mereka tidak tertarik. Mereka beralasan mampu berjalan sendiri menuju Tuhan, boten betah kekasih pangeran, boten butuh nyedekne para wali Allah. Padahal kan semisal nggih kados kita niki lho nggih, harus kita akui, bangun tidur aktivitas dunia, bekerja mencari nafkah, jalan-jalan dolanan HP dan lain-lain, lajeng badhe tidur, badhe sare yang seharusnya memperbanyak astagfirullahaladzim. Tapi survei membuktikan budaya orang-orang tua zaman itu sudah kata ikan dipun tinggalaken, termasuk kula piyambak. Jenengan Pak matur kawula nggih. Zaman mbah-mbah kita rumiyin, sebagian besar waktunya terutama nawi badhe sare badhe tidur, mbah-mbah kita rumiyin niku pasti minimal nyekel tasbih astagfirullahaladzim, astagfirullah ngantos dumugi sarenipun. Tapi zaman cak niki estu termasuk kula piyambak. Pramila mugi-mugi kita pinaringan mahfirah lan rahmat saking Allah. Lan mugi-mugi musala niki berkah saking Tigul Hofilin subur makmur piyantun ingkang sujud lan dzikir dhateng Allah, lan Mbah Yai ingkang ngopeni musala niki nggih mugi-mugi dipun paringi awet sehat, dipun paringi panjang umur. Termasuk kita piyambak niki. Yang terpenting adalah mugi-mugi taksih diparing kesempatan taubatan nasuha bi husnil khotimah. Memang kula paham piyantun zaman sakniki niku menawi wonten kalimat husnul khotimah,
seolah-olah diartikan dongane manungsa niku mati. Padahal mboten ngoten niku. Nyuwun sewu nggih. Siapapun orangnya pasti kepengen panjang umur. Tapi yang harus diingat, kita sampai nyuwun umur pinten datang Allah. 200 tahun, 300 agak mboten mungkin. Pramila yang terpenting berapa usia dari Allah niki. Waktu-waktu kita niku manfaat, berguna, barokah, kagem kebaikan. Lan pada saat ujung akhir kehidupan kita niki, mugi-mugi diparingi gampil, diparingi husnul khotimah. Anak keturunan kita nggih mugi-mugi dipun paringi sae. Binjang nggih remen kumpul-kumpul ngeten niki. Termasuk ndongaaken wong tuane, ndongaaken mbah-mbah ingkang wonten alam kubur. Ngantos dinten kiamat sedaya mugi-mugi dipun paringi hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Oh nyuwun sewu, namine men nggih mawidatul hasanah. Pitutur ingkang sae. Yang jelas mami kados niki Ustadz Yunus niki piyambakipun ngumpulaken bolo-bolo konco-konco. Tujuan utama adalah pados barokah, ngalap barokah, nyedhakaken dhateng Allah lewat Gusmi niki lho nggih. Pramila mugi-mugi kita niku dipun paringi lulus. Gesang teng donya niki mugi-mugi dipun paringi lulus. Niki estu. Oh nyuwun sewu nggih. Monggo sareng-sareng kita renungaken nggih. Kita dilahirkan saking rahim ibu. Kita masa anak-anak, dolanan, menginjak masa remaja. Kita sekolah menimba ilmu, kita menikah, menata anak-anak. Lah mboten kraos, kita ini cuma makin tua. Kita ini cuma makin tua. Bahkan kaulo ajring matur nggih. Ajring matur sareng-sareng ngrenungaken di tengah-tengah kepadatan aktivitas di dunia niki. Nuruti pengenan ini dan lain-lain. Nyun sewu, kita niku nate boten kepikir, ya Allah, bagaimana saat-saat kematianku nanti? Aku sulit mati no piye ya? Mungkin kita boten kepikir cak monten, ngoten toh? Boten nate kepikir cak monten. Lho nyun sewu, Pak Yai Yunus nggih. Jujur, memang setiap kalau ngaji tasawuf. Ngaji tasawuf nggih ngeten niki. Saya tidak berbicara tentang politik, saya tidak berbicara tentang negara dan lain-lain. Lek nyangkut masalah pemerintah, negara dan lain-lain ini, termasuk COVID. Nah, kita nih tiang alit, tugas kita namung ndongaaken kemawon. Mugi-mugi negari Indonesia ingkang kita lenggahi niki tambah dangu diparingi sae baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ngomongin negara, ngomongin politik, pemerintah, organ dan lain-lain, maka salah ngomong niku mangke malah salah kedaden. Boten perlu. Wong kula jeneng tiyang politik, kula nggih jeneng tiyang pemerintah. Tugas kula namung nenggani piantun-piantun alit kados panjenengan ngeten niki. Lah mugi-mugi kita dipun paringi selalu sehat nggih. Napa ingkang dados cita-cita kita mugi-mugi dipun paringi berhasil. Sebab napa? Kalau kita sudah menginjak usia di atas 40 tahun ngeten niki, ingkang kita inginaken namung ningali anak-anak kita dipun paringi tata sedayanipun. Ngoten toh? Ya ekonominya, ya akhlaknya, ya pendidikannya, ya ibadahnya. Dan ada lagi, kalau kita sudah di atas 50 tahun ngeten niki, hanya berharap ampunan dan maghfirah dari Allah, dan wonten kesempatan
kita niku taubat dhateng Allah lan mugi-mugi diparingi husnul khotimah. Kalau mboten pun matur kata-kata ingkang jelas, Gusmi menika piyantun ingkang bisa dipercaya. Bapak Ustadz Yunus bisa dipercaya kita dereki. Nyuwun sewu menawi boten tepat kalau sowan dalem mriki boten musakan kalau matur waliwah milai Ye Hamid Pasuruan ngantos Mbah Dimyati Banten ingkang kula sebat iki waliwah keranten kala semanten wali nggih dawuhaken piyantun kalih niki waliwah sedaya kula wangsuli malih milai Ye Hamid Pasuruan ngantos Mbah Dimyati Banten niku sedaya dawuhaken Gusmi iku waliwah tingkat tinggi ingkang ngantos wali namung wali kemawon. Karena kan zaman ini kadang aneh jenengan ingkang penggemar YouTube kadang-kadang ngedikaaken niki waliwah napa nggih niki wali kutub dan ini kula mboten pareng. Dia itu siapa? Yang ngertos tingkatan wali nggih namung sesama wali kemawon. Semisal Gus Dur. Gus Dur ki semisal kewaliane tingkatane sepiro ya niku sing panjenengan sama wali kemawon. Semanten iku Sunan Wali Songo ingkang ngertos dinamung sesama wali kemawon. Manusa biasa mboten saged ngoten Pak Yai Yunus nggih mboten saged. Tidak semudah atus wonten YouTube ngendikane niki wali mboten saged niku namung piyambake namung hanya mencari simpati saja. Hanya mencari simpati saja ngoten lho. Lah pramila nyuwun sewu nggih. Nyuwun sewu. Lah kados kula panjenengan ngeten iki menungso biasa, banyak kekurangan, banyak kesalahan. Dosa nggih kathah. Nyuwun sewu menawi dipun etang nggih. Waktu kita 24 jam cobi panjenengan itu. Kathah urusan dunia apa kathah urusan akhirat. Lah intinipun monggo sareng-sareng nyuwun ngapura dhateng Allah lewat Tikul Hafili niki sedaya mugi-mugi dipun paringi bahagia donya akhirat nggih. Mugi-mugi doa-doa kita mustajabah. Anggen kita ndongaaken awak kita piyambak, ndongaaken tiyang sepah sing tasik sugeng napa sampun wonten alam kubur, ndongaaken anak-anak kita sedaya mugi-mugi Allah ngabulaken. Mugi-mugi Tikul Hafili niki dados tumbal dados haikal terutama kagem masyarakat desa mriki. Estu sedaya mugi-mugi dipun paringi bejo donya akhirat. Mbah Yai ingkang ngopeni musala niki sepindah malih diparingi panjang umur ingkang sae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.